kinanganten anggal pebusana ngadi karesep yo manjing ing sasana lingga tinaro suara bangga kawuyan tejane bumi pati sajroning sasana pawiwahan tubuh punika tejane Sang Sirat Mojo temanten putri jinayangane medal saking Wisma Busana kinanti manjing sajroning sasana panggih. Sasana wis ngarani papan panggih ya patemoning Sang Sirat Mojo temanten kekalih. Pura tata busanane sang temanten putri angagem. Ketenduk ulang tumanggal tunduk mentul namung kering pinalipit ing kentung kadaring lirket si jiwa ketenduk mentul kanan kering nalika samono wis pratambane kadung awe-awe ning pacangane sabuge para penonton sakira rumahan nalika samono Sang Sirat Mojo temanten putri Wisma kanggo wonten ing sasana panggih nalika samono direkokan opo kang dados padhatane upacara panggih yo alarmaken Sang Sirat Mojo temanten kakung medal saking tepas wangi nalika samono Mus dumugi wahyaning Dewi Kala Wangsa dumawing kodrat saking pangasing Gusti kang murubaing dumadi nalika samono netetan Gusti kang asih pajandu madhane tepi jejerengan gesangan kalameng madya ameh tutilo-ilo dereng para pinungkan jahat pundi-pundi Sarbang rasa tuan bulan enjek budolo bumu miring sesampai bisnisnya das marsu di magarwaning bojo tulus Sang Sirat Mojo temanten kakung binayangaren saking tepas kami manjing sadroning sasana pawiwahan mubiar busana nira Sang Sirat Mojo temanten kakung agem busanane nata Sinon saking mandro agung katon abiyara mompil pating blebyar pating kaloro tampiping panggoning pandulu Dirutut dereng kang romo kaningkang ibu nalika samono kadherekaken inggih punika kang menyesat Kalpataru Dewan Daru Dodolo Daru Sigra amrepeki sasana manggih nalika samono anasta napa ingkang winastan gantal ingkang matemurose yen inggih nalika mawi lawe menang nalika samono Kendel setawi Sang Sirat Mojo temanten kali Wisma mapan wonten ing sasana panggih sabuge para pendakan saking mapan tembanging sasana pawiwahan Wisma samangke mapan wonten ing sasana panggih nalika samono tunggonipun doa lakaraken Siti Laksana balanan suruh Catur netra ingkang linambaran budi luhur nalika samono sekalang astanira kumlawe ambalang gantal kaneraken meneng dojonipun kali jebulipun Sang Sirat Mojo temanten kekalih tubuh punika ingkang winastan gondang tutur yoga kantase purna nalika samono ambalang gantal sungkem mreng ingkang garwa kakung sigra prepekian tigan ingkang sineketan kalian Bokor Kencana minangka wading sekar setaman nalika samono tigan tinapaking padha pecah sanalika
Pesaing ngantikan gadai pasemon upacara widodari nalika samono warna kuning kaliyan petak kusya samyuk manunggal dados tunggal dinten benjing menahipun kekados pesaing ngantikan lari sore-sore ikan purna medak ngantikan ingkang garwa Mimasayu David Widyawati Sigroan jengku samparanipun ingkang kakung gawe jiki ingkang sinebat Kiti Laksana Ngranu Pada kangge midhari Sukerta Tulus mulya manggih raharja Purna Ngranu Pada nalika samonasta dirinjung dening ingkang garwa kakung sinebat Kiti Laksana Junjung Derajat Satraju murid ingkang garwa dirunjuk derajatipun dening ingkang kakung Bagus Iqbal Islamuddin nalika samono Sang Sirat Mojo temanten kekalih Pusya Jentar Jumeneng tundhonipun ya sirengker mawi singemban sindur Udapala darunanipun sirengker singemban sindur bilih ingkang putra kekalih Pusya tinampi dening ingkang Rama kaliyan ibu tundhonipun ya kawarapaken wonten ing panajanipun sasana Dampari Lengga Muleng pradogo munyang rangit kaya sumbu puji pangestu pangestuti ring penganten kali sang dirang sinedya dedya ingkang putra kekalih Pusya kawarapaken wonten ing pangajenganipun sasana Dampari Lengga tundhonipun ya kawiwitan anglaksanaken Titi Laksana kandhakipun inggih punika ya kalaksanan ingkang sinebat angka sepisan inggih punika Titi Laksana Bobot Timbang nalika samono ya ana ingkang putra kalih wonten ing sasana Dampari Lengga nuli-nuli kacepeng bawana ingkang putra kekalih nalika samono nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Maha Rasa Bismillahirrahmanirrahim Dating Sunan Guru Iji Jodo turunane Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Siti Hawa sing lanang jenengane Kumalasara sing wadon Kumalasari tatanan ning bumi dadi raya-raya kaya godhong dina mungul kadya gunung mambak kadya sajang ageti metu niki pangapunten sing ngandhek nggih anu nggih istighfar nggih Bapak Ibu nggih
wes. Oh wes. Bu, boleh tipe. Ini mari baik wes. Mak baik. Bekeliru meja teh gue malam ledung. Testing. Setetes bisa melenting. Apa gue? Barang setetes bisa melenting gue apa? Dolanan plastik dobok. Nek tesis itu mesti melenting. Oh. Aja lian-liane. Iya. Cok. Sampai apa boleh? Ramane. Kepriwe? Majan maju enak parika. Aja dilempit. Tuh pangapunten. Anu artis mana hutan. Mau tak panasnya orang lumrah. Iya. Tak kenal maka tak sayang. Sebab gue nyong tak salam dikit. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramane. Kepriwe? Jebule penyayi sing pada rawuh nang kene ilmu kebatinane hebat. Oke, ada kira. Iya. Ae sekan pasitan. Terus gimana? Sing kene Kutasari. Iya. Terus tujuan mana pun di Bu? Semarang. Terus Bali. saking Bali. Iya. Terus mana? Madiun. Aku di Madiun. Madiun. Kabeh ilmu kebatinane gue main. Oh, ya luar biasa. Saking maine ana wong salam jawabin nang batin tok. Ada sembarangan. Sing jawab salame nyong tek doakna moga-moga rezekine 10. Amin. Duwe penyakit geget mari. Amin. Duwe pacar geget duwe pacar. Amin. Duwe pacar geget dilamar. Amin. Wis dilamar geget ngijat. Amin. Sing ione gone Jen wedding planner. Lah ki nyong melu ngojek. Ya iklan. Patune. Iklan ya kira-kira jarak melu kok. Oh iya benar ya. Lah wis tak doang bilang-bilang tidak kesalamane disauri apa? Iya, anggar orang sauri kebangetan ya. Berarti panceran Anu kebagian kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembak. Main. Ngerti bonus sih, mesti main. Main, ya. Mau orang anak bonus. Iya benar iya. Barang ketua anak moga-moga urung dia pacar gege duwe pacar. Wah semangat banget ya. Baik wis seru nih. Iya. Jadi Baik sing wis dadi randa ya. Iya. Semangat banget. Mbak aku kondur disuwe mau desa poli mati. Aku gigit karo player kok. Iya. Jadi baik. Pas sembarangan. Anu tetut tenang. Anu tetut nak Iya. talangan nang mbak orang ketemu tetut tenang. Oh, apa kaya kok? Iya. Iya. Ya tekan karo pengantin no. Iya, oleh. Sing hati-hati, iya. Nun sewu itu. Anu apa ya tahan kali mas pengantin aja. Nah, anu mas pengantin ngertos asmane garwane. Terus Cinta. Mbak Indah itu. Mbak Indah Widiawati berarti dia tuh cinta temenan. Orang itu dijodohna orang ngerti jenenge. Berarti dia tuh temenanan. Sebab anu seneng banget. Takon seneng apa aja, Mak? Mas Iqbal agar takon kali niku sing tengah jenengan sing seru Mas. Anu pun kurang pengrungone pangapunten mawon nggih. Nyok jane ora kaya gue, Mak. Kepriwe? Jane anggaran atusane cepet krungu. Oh, kaya gue. Ya dasar kuping atusan ya. Mas Iqbal, jenengan kali Mbak Indah senang. Senang banget. Seneng tambahi banget ya nyo ya. Sing senengi apane, Mas? Sedoyo niku. Kok kabehan disenengi? Jajal. BH-ne, Mas. Iya, dicek ayo. Jare saka BH-ne. Iya. Terus sing bener kaya apa? Sekabehane. Kudu saka BH-ne. Sing seru Mas Iqbal. Anu kurang pengrungone niku nggih, pangapunten nggih. Berarti cinta luar dalam, Mas. Nggih, oh, sifat Pasti luar iya, dalam. cinta luar dalam jajal ya. Ya, dibuktikan nyo seneng, Nikate seneng, seneng, ilmuke seneng, seneng. upine seneng. Bingung nyo, bingung Ya, nyo. bingung dia. Saya cinta luar Jadi dalam ya. cinta luar dalam, luar ilmu ini jauh nupi, jauh jare. Maksudnya seperti ini, Mas. Bukan berarti panjenengan kon nuturi upine Mbak Indah orang. Cintailah Mbak Indah dari jeleknya.
maka cantiknya akan lebih dicintai lagi. Amin. Karena cantik itu relatif, tapi Ya. kalau jelek mutlak. Harus serampang karo mek ngomong jelek ngejunge maring aku. Apa maring player iki? Ngono sapa-sapa kang. Oh, kayak kowe ya ngono. Cintailah istrimu sepenuh hati. Paribasane upile betok seneng aja mani irunge. Iya, iya, iya. Anu takon siji kan bagus. Bagus. Bukan jomplang sih. Tambah maning. Nun sewu. Jadi kari maring Mbak Indah. Iya. Baik. Nun sewu, Mbak. Ya kan karo penyanyi putri boleh takon halus banget. Maaf, Mbak. Iya ini pakai bahasa Indonesia. Pakai bahasa Isyarat takut dikira sendiri. Mbak Indah masih perawan. Alhamdulillah masih. Wes, Itu sebelahnya siapa, Mbak? Suami. Anak perawan aja bocor. Lah nembe aja mulai mobil tuning kakak. Sifat bujang hilang, sifat perawan hilang. Iya. Oleh hari ini jadi suami istri. Wis ora bujang perawan mati. yo. Hah? Ya. Iya. Ada dalam pengantinnya jeneng karo aku ya. Ya iya. Tapi kok mau sekang Purbali gambar ngene? Anu aneng dalan nyalip truk gendeng apa ora? Iya. Kalah ya karo truk gendeng. Karo truk, wong truk begandengan ki ora. Iya. Tekan Mas. Ah. Iya. Jadi Mbak Indah gini teman Mas. Apane kowe? Lengenek. Oh, lengenek. Lengenek. Sampang mau sandal kok kowe. Iya. Giling Iya. itu apa ya? Jenenge apa giling ya? Dia bulat kenceng gitu. Kenceng. Kenceng Iya. lengennya ya, Nyo. Heeh. Berat tandene apa kowe, Nyo? Ya lu sih pejakan. Oh iya. Terus Iya. Terus kepriwe? Terus? Takon Mas. iya takon. Iya, tadi kan sudah suami istri ya. Suami itu sebenarnya adalah sesuatu ungkapan yang ada maksudnya untuk sang calon suami baru gitu. Suami hurufnya ada pirakan. Suami lima apa ya? 5. Ya. Urutakan. S. Kue Sultania. Sultania. Mulai hari ini Mas Iqbal menjadi sultan, menjadi pemimpin, rakyatnya dari siji Mas. Iya. Nanti kalau sudah punya anak itu menjadi rakyat Anda. Sebab Mas Iqbal menjadi sultan, maka harus ada uswatun hasanah, yaitu memberi contoh yang baik kepada istri. Nyo? Ya, Ya. begaris teka. Iya. Kita ramuan kali terus Iya. sesulit Telung mata, dari telung mata. Iya. Uswatun hasanah. Amanah panjenengan hari ini sudah diberi amanah yang wujudnya adalah pengantin putri, silakan digulung entar di kayali suwaan mahabbah saling mencintai antara keduanya. Setelah itu akan terbentuklah rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Nah, istiqomah cintanya, istiqomah Islam imannya, sehingga dapat menjalani hidup ini tidak hanya untuk kepentingan dunia, tetapi akan sampai ke kepentingan akhirat. Amin Allahumma. Ya. Dari saya terima kasih, mohon maaf boleh ngomong kencelang-kencelung, bukan maksud untuk merendahkan, tetapi ini hanya sekedar untuk hiburan. Iya. Karena dari tadi kelihatannya ada gimana gitu. Iya. Baru- Gimana kepriwe sing jelas kan? Jadi main gembira mas. Sing gimana kepriwe? Ya. Kepriwe? Gimana kepriwe? Gimana kepriwe? Oh, ngantuk. Ya, Oh, dan iya. ini kari pantune, keripik gedang, Keripik telur. sete edang, Watone rata. Cuminten ketiban jendela. terus lara banget. Lu mau pantun kau. Oh. Cekap semanten atur kuda. Nggih, Mangan kupat janure tua, mendal-mendal rasane gurih. Terus? Sedaya lepat nyuwun pangapura, sanes wekdal pinanggih malih sareng WO Jet wedding.